Madang iki mang makan malam nang warung sederhana Mas Gendon Tato ngarepe Balai Desa Plalangan Jenangan Ponorogo iki. Bengi kena dijujuk iki saayah-ayah. Lah kuwi enek ayam goreng bebek rempelo ati, teronge sak lengen-lengen gedine iki. Gek sing paling enak iki sambele. Sambele kan diulek langsung iki, diulek langsung karo njalukmu. Njaluk pedes apa ora pedes jan sambele mantep diulek langsung. Sambele kan biasane dadi kang omah lek iki diulek langsung. Jan enak sambele karo njalukmu karo senengamu. Pengen pedes apa pengen ora pedes ngono wis pokoke sak njalukmu. Weh aku mang pesenku ayam goreng kuwi. Lah iki ayam goreng njalukku suwiwi ben iso miber teko ngendi-endi penak lek golek sandang pangan, golek rejeki iki. Nah, segone menul-menul jan sambel njaluk pedes wingi. Lah iki Ibu Negara njaluk wingi tahu tempe terong. Soale ora diuntu njaluke sing empuk-empuk wis pokoke madang iki.